Lo, bismillah. Bismillah. Lo, lo, bismillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kula salam sepindah malih kang jawab ibu anter kompak kula dongakne duwite kuwatah. Muga-muga utange lunas. Bu anter men ya ane nyemauri. Berarti do kentekan duit. Tur yo kakean utang. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kontrole dibenakne ben gak pate abot. Lek iki mengko njero suarane jelas ning kontrole iki bakno abot. Benakne tugase tukang son. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li ridha walidina masyayikhina muallimina khusus-khususan man fatahatin hadal qaryah. Para guru-guru, para kiai kula panjenengan, masyarakat ingkang hadir, mugi-mugi panjenengan sami diparingi urip ingkang barokah. Keluarga ni guyub rukun sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi rezekine halal lan thayyibah, duwite kathah. Muga-muga anake yo kathah. Wis kadung ra apa-apa. Muga-muga bojone ya barokah. Wah, kathah piye to? Muga-muga putra-putrane solih tur solihah. Mugi-mugi selamat dunia akhirah. Liqadail hajat walitaf'il balayat walikasfil kurbat al-fatihah. Iratalladina al-amta alaihi wa al-maulibi alaihi wa bismillah. Alhamdulillah alladhi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nashiril haqi bil haq wal hadi ila shiratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Allahumma rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Hadrotal mukarromin wal muhtaromin dumateng samudayaning para alim ulama, para kiai talabunyai, sesepuh ugi pinisepuh ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Khaliq. Leres nggih Gus nggih. Namine Mbah Yai Abdul Khaliq. Jimate Tulungagung. Masih perjalanan mriki, mugi-mugi beliau diparingi selamat tur sehat. Ugi ingkang kula hormati nggih jimate Tulungagung ning skalanya masih skala ploso kandang Gus Kholis. Niki nggih jimat tur yo aku bar dikek yake.
Akike sing cilik, sing gedhi kaya dhek ya rada iman. Uyan. Niki rencang kaula, sahabat kaula, muga-muga diparingi sehatan wa afiatan. Perjuangannya diparingi sabar, ikhlas, istiqomah, ilmune manfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kang kula hormati malih Bapak pejabat, Bapak kepala desa, Bapak sinten kepareng asmo? Bapak Agus Jindral. Bapak Agus Jindral. Kuwi Jindral pancen asli enek ning kono. Biasanya kan Jindral Agus. Jindral Sudirman, lagi kok Agus Jindral iki kok makwale. Tapi pas tiangnya pacaane gagah. Koyok pendekar. Koweker klambine ya ireng koyok koyok apa jenenge? Ceponorogo niki lho apa jenenge? Kok reyok piye to? Dudu reyoke dudu. Warok. Kereng pas. Kacamatane ya pas ireng ngandeng-ngandeng ya gawedi. Pas luar biasa sambutane koyok kiai. Tarungokne kon jero, kae sapa to kae? Sambutan iso mbahas ngibadah barang. Lurae Gus, wes kae pelanggaran kae aku yang ngono. Kae cara petok ban waslu kan diprit ya. Itu jatah kiai untuk dalil kok digawe lurah dolim. Termasuk lur kiai kok bahas pemerintahan yo dolim. Nah, sampean iki pokok komunikasi. Ko teko nimuni sambutan kasih-kasih sumbangan. Muga-muga sehat. Pak Lurah diparingi sehatan, Pak Afiatan. Guyon, guyon. Tok lha udan lho, Mbah. Oleh gak diguyon ning ngene kok ora melek. Aku kudu ngantuk kok. Ngenteni ning jero iki lho karo liir-liir aku. Kapan kok wayahku aku ya ngono. Kemudian yang kang kula hormati malih, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas yang paling kanan sinten iki? Dereng Saliman. Bapak anu, Pak Camat. Jadi pokok ini pejabat kecamatan. Muspika kecamatan Kedung Waru. Engkang kula hormati malih jamaah istiqomah masjid ke masjid. Musola langgar penceng. Sing pencengi apane bejane? Kok langgar penceng kok nek digawe salat. Lah sing penceng apane? Apa apa ini jenenge payungnya kuwi gentengnya penceng. Tapi kalau yakin istilah penceng itu hanya sekedar hanya istilah mawon. Tapi kalau yakin sing jamaah seduan tentu mriki lurus istiqomah kabeh. Sing penceng namung jenenge tok. Apa kupluke sing penceng? Sembarang kalir penceng. Muga-muga iki ya musolane niki langgare barokah. Langgar barokah tengere malah ngene iki lho Bu, malah gak patek ngawaki ngene iki lho. Gak patek ngawaki. Barokahi Pak. Musala kok kapien, masjid kok kapien, kuwi jelas mek digampir-ampiran nguyuh. Iya. Aku dadi wong lunga iki lho mesti golek masjid apik. Jamaah Gus ora mampir nguyuh. Lek ngene iki jelas barokah wong awang-awangan, enek jedinge pora ngono. Akhirnya aman dari fitnah nguyuh barokah malahan. Tapi mboten sing kula maksud niku pancen saniki wonge do megah mbuh wi musala mbuh wi masjid wi megah tapi wong arep salat wi megah tapi enek masjid sing kawak musala sing kawak. Mulane kula matur ngene Gus Kolis ketika dibangun ngajenge Gus eman-eman jurune lek diubah ketok gaya klasik ngene iki malah oke cah nom-nom do seneng. Mergi banyak masjid yang dulunya didamel tirakat kalian kiai-kiai sepuh, kalih ulama-ulama sepuh, cah nom-noman do turu masjid, do masak andik masjid, boso direnovasi lho Pak Rene sing sapa masjid to. Nggih napa mboten? Mergo masjide dikewancing kabeh. Ya apa ora? Lah wi enek masjid kancingan wi aku kacel mergo arep uyuh ra iso.
Jadi masjid biyen niku rapate apik, ning cacah ki seneng dolek-lek andik masjid, ku turu masjid, subuhan bareng, bar subuhan do mulai sekolah. Nyambut gawe biyen ngonten. Lah sakniki mboten. Apik-apik terbuka kabeh nek asine ning bocah berjamaah mulih tidak ada kegiatan remas. Dan alhamdulillah niki musolane panjenengan aktif, ada rutinan pengajian setiap Jumat kliwon, majelis dikir selawat langgar penceng. Kalian mau seroti puluh hadat, muka-muka diparingi istiqomah. Amin ya Rabbal Alamin. Setuanten para hadirin wal hadirat pengurus NU, konco-konco saking lembaga dan banom-banom NU, dukon niku saking muslimat, fatayat, ansor, ipenuhi PPNU, setuanten kemawon. Mugi-mugi diakui dados santri nipun Mbah Hasyim Asy'ari. Para bapak, para ibu, rahimakumullah. Yang pertama-tama dan yang paling utama adalah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan. Mugi-mugi anggenipun kula panjenengan pepanggihan sak menika ndadosaken diparingi rejeki ingkang lancar, umure tur yo dawa kabeh. Jenengan lek cara dikai rejeki lancar no yo purun ya Pak ya. Belem. Dikai umur dawa no yo purun nggih. Purun, tak dongakne wong kene iki desa napa namine? Loso Kandang. Niki tak dongakne wong-wongane umure dawa kabeh. Dadi sak donya mati wong kene urip dhewe. Nggih, matur suwun Gus. Napa niki Tegan? Tegan, nggih. Ngandhap mawon, Mbah. Ngandhap mawon. Lah rokoke ndi renek? Ora nyindir ning yo pantes e. Wes eh, rokok eh wes, Gus kalis dengan kayak aku wesan. Jadi man ahabba ayyab sutolahu rizku wayun sa'allahu fi asari fal yasil rohimah. Ulo boten niat ngaji, mergi saya ngaji panjenengani pun Gus kalis pun ngalim ahli tirakat bian. Cuman ulo niati silaturahim. Nyapa kok diniati silaturahim? Yo kuwi niku wau Pak. Siji ben rezekine lancar, nomor kalih ben umure dawa. Rahasiane wong duwite akeh tur umure dawa bano nggih silaturahim niku. Wong kok teng griya kemawon mboten purun kegiatan teng masyarakat apalagi nderek pengajian. Ngonten niku rezeki kon lancar yo rada angel. Terus sehat saka penyakit yo rada angel. Iki lho Pak, rungokno. Penting. Iki mergo hadise wonten tur yo mutafakun aleh sokeh enten tiang Pak udan-udan enten iki paling yo marung tur yo ning sing jenenge Tulungagung ki akeh warung utawa panjenengan teng griya jegidek kelonan karo garwane kemudian tumpang-tumpangan sikil ya to penak ya Pak ya iki lho ban serik iki lho grogi iki lho oh kutahno wedangi ra apa-apa ya yeah. Lha lho kutah tenan lho Mbah delon Mbah. Lah. Lah ngemot semono kean tapi digowo dhewe ya. Lah. Amit, Mbah Lurah dereng wedange kopi. Mbah Lurah biasane senengane susu. Susu sing putih. Amit, niki napa niki? Kopi. Jenengan Mbah, jenengan boten. Sampun. Nggih. Lah niki Mbah Lurah iki. Pet, matur suwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Arep ngaji pane pariwara berikut ini kok ya akeh ram ya. Pun. Enten males nopo sing didok ditokne. Apa prasmanane pindah kene? Kuwi ya masuk koyoke. Wis ya aku tak ngaji sik ya. Ngajiku tekan timbah lali aku. Lah. Dadi saiki cara jenengan kaya sing dawene Mbah Lurah wau, jane penak leren, penak turu, utawa ngopi lek cah nom-nom senengane ngopi kaya cah Hadroh iki, senengane ngopi golek angkringan sing mening, sing Joko wetok susune gedhi. Kok roh soboku ya rono. Marem lek aku kentuk ngene wae. Tapi cah-cah ora panggang derekne selawatan Gus Kholis. Iki Hadroh apa jeneng al? Al-Mukhibin jenengan jane ya penak-penake turun delok sinetron, penak-penake rasan-rasan ning warung kopi, penake golek panggonan sing nyaman. Tapi jenengan tetep purun jeteh, purun nderek pengawasan rutin, muga-muga diparingi istiqomah tur barokah.
Mungkin kemewahan bisa dibeli, tapi kenyamanan hati hanya ada di sini. Nah, tepuk tangan toh. Kok panggah masuk ngono tok ae. Lagi nggih ngoten niku pancen. Mundak kangelane nggih ndadekaken jelas mundak barokah. Al ajrul fi qadri ta'ab, mundak kangelan mundak barokah. Muga-muga diparingi barokah kabeh nggih. Ya rezeki ya lancar, utang ya lunas. Aja amin tok sauren. Wong iki bab utange bauan terlek amin tapi ora nyaur-nyaur. Kadang ora. Lek pas wayahe utang ngono iku lho iso mumelas. Ditagih malah luwih galak to. Wong e teko. Kudunge apa? Ijo. Berarti wong loro kuwi berarti. Sing muni buan terijo sing kudung putih kae lho. Lah sing kudung putih insyaallah luweh nemen. Jadi pas wayahe utang iso melas. Dang to, satu selo Yusuf Senin tak sahur. Akhirnya Senin 2024 gadang kesahur-sahur. Ngene ya mulek neh. Dadi muga-muga dadasne barokah kula panjenengan. Sik, wis mulai enak ngajine, mulai nyaman nggih to. Mulai urip suasana, digawe selawatan malah oke. Selawatan riyen nggih. Lontong tahu apal kok acah awakmu? Lontong tahu iso. Jenengane ya paham lagu lontong tahu, Bu. Lek lontong kikil. Kok tahu trek piye to? Iku lak rumah makan sesuk. Selawatan sik ya. Alhamdulillah. Enak ya. Koyok Romai Rama. Koyok Romai Rama. Lek balurah koyok Roma kelapa. Buffer. Biskuit nggih buah kala. Dadi lek sampean buah lah Roma kelapa. Ya alhamdulillah. Tangannya diangkat ben enek kegiatan. Sing paling dhuwur tak dongakne duwite akeh. Tapi gawe kelek lho. Nivea, Nivea. Cuek wadahe kopi. Wis kadung tuwek, wis kadung tuwek ora payu rapi. Wong e teko. Allahumma shalli wa sallim ala masa tinggi selawatan ngono belu anu toh koyok variasinya ngono toh tandek kayak selawatan kubu dilainnya saya rusak langku lekon totalan kayak ngeluh sirahku
Loging kok oleh piro aku ya ora patek paham kok. Urung apa-apa wis totalan. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga barokah selamatan dadi ayem. Uripe panjenengan lho Pak, muga-muga diparingi lancar, selamat. Penting awake dhewe iki dungane gak sam muluk-muluk, selamat sehat wal afiat. Cek ngaji ya. Melek ta iki? Aku lho kemringet rodoan. Dadi wis sehat iki. Para bapak, para ibu, alhamdulillah. Siji sing perlu disyukuri awake dhewe mlebu wulan mulya napa Rejab. Wulan mulya niku wonten sekawan. Siji Dzulqa'dah, loro Dzulhijjah, telu Muharram. Urut. Dadi cara Jawane Selo, Besar, Suro. Lah sing siji niku rada nyeblang. Napa? Nggih Rejab niki. Rada nyeblang. Siji Selo, loro Besar, telu Suro, sing terakhir Rejab. Karuan lek mulyane Dzulqa'dah, Dzulhijjah utawa mulyane Muharram kuwi dingge cawis-cawis persiapan budal haji, nomor loro persiapan mulih haji. Tapi lek Rejab niku mboten. Rejab niki murni mulya mergo pancen arep dingge persiapan Isra Mi'rajte Kanjeng Nabi. Mulane arep mlebu lan Rejab dungane wis beda. Wulan-wulan liyane iki ra enek donga khusus lho mboten enten. Tapi wulan Rejab enten. Dongane Rejab sing dikene pujian lare-lare niku lho Pak. Apal pura jenengan? Apal ya Jal, Allahumma tirokne kula. Sing kompak, Allahumma. Barik lana. Fima. Rozakana. Wakina. Azabanar. Kancamu dan diuntal. Monggo maem jere. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Allahumma lek dilagokne suaraku lumayan kaya lumayan penak ya suaraku. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Sito Pak. Kanjeng Nabi niku lak dungane mandi. Wonge dungane dhewe-dhewe, mandine bakno dhewe-dhewe. Lek cuwidhek karo Gusti Allah ya mau mandine gelis. Dadi wali kekasih Gusti Allah kaya awake dhewe sowan-sowane makam ngono kae lho. Asline kan sing ngamini dudu awake dhewe to, sing ngamini mbah waline kuwi to. Dadi lek cara jenengan ziarah makam, makame mbah pundi? Basharuddin. Niku lho makame Mbah Wali niku lho sing teng pundi? Bulu. Pahamku nek kono malah kopi waris to melan. Ya to ciduke ya to. Jadi aku bareng ngaji kok Trenggalek lu mesti mampir kopi waris. Lah wi andinge makame Mbah Basharuddin. Jenengan kok salam assalamualaikum ya wali Allah Mbah Basharuddin Mbah Katib Anom pamane ngono. Wonten niku Mbah Waline ya mireng lek jenengan donga. Mbah waline niku nggih ngamini sedanten. Mergo nyapa sing mandi dungane wali. Bahkan jenengan cara salam yo dijawabi. Ning jenengan ora krungu. Tur yo luweh apik jenengan ora krungu. Mergo lek krungu mlayu ndelalah bau bengi-bengi jam 2 nek makame Mbah Basharuddin nggone lak rada mlebu to. Terus duwewe aku tau ziarah setengah 3 tau ning kono. Terus anek makam cilik jire rada gawat ngono. Nah aku ning kono plek ziarah
Nendilalah lah kok jenengan ziarah setengah telu kaya aku. Assalamualaikum Mbah Basarudin. Waalaikumsalam Bu, monggo penarak lebet. Pokoke dipendem sampean. Dadi wis beda alam, tapi Mbah Waline niku dungane mandi. Lah mandine donga iki lebab ngebabne mandine donga. Siji mergo pancen cidhek Gusti Allah. Oh, kuwi. Lah lek cara gak cidhek Gusti Allah, golek sing cidhek tower sing marang Gusti Allah. Napa Gus? Mekah Madinah. Mulane tiyang donga teng Mekah Madinah, kok donga angen-angen tok lho Pak mandi Pak. Angen-angen tok lho mandi tak dongakne iso sowan Mekah Madinah kabeh. Haji lho haji. Lah aku gung tau, umroh yo rong tau. Lek daftar haji wis, aku daftar pas lagi manten anyar. 2018. 2018 aku manten anyar, daftar kali bojo kula. Berangkatnya kapan Gus? Berangkatnya 2018. Wong guri rasan-rasan. Udung putih ya rasan-rasan. Roh aku sing dirasani apa? Lah wingko jek urip ora. Roh aku. Panek nyenggakne ngono pane. Ya minimal iso umroh lah ya dhewe. Lek umroh kan gak antri to. Rezekine muga-muga turah-turah. Lah dadi golek gol sing mandi dongane utawa sing sinyale kuat. Contoh kaya petilasan-petilasan Wali Songo. Lek teng Anju enten sedepok, enten dadi teng Wamakom Mbah Liman munggah malih andinge sedudul niku enten jenenge petilasan sedepok. Niku riyen ngene Wali Songo musyawarah dateng mriku. Niku sinyale kiat. Wiridan jam-jaman kuat wong lakon-lakon teng mriku kathah lek pas suronan ngoten niku lho, Mbak. Wis mbuh suronan kan lakon-lakone akeh to sing ceng ubah hawa, ubah keris, keris empu gondrong, jom keris setah cah wi lo, esopo, dah biasanya wong lakon-lakon ke mereka orang nek makome, tapi sinyale kuat, mergo tipak tirakate wong biyen, dah, lah nek malih wong mandi dungo niku, mergo pancen prihatin, lagi lah bu, jadi jenengan pas susah, atine pas galau, gitu, pas ditinggal dee, pas lagi sayang sayange. Wonge teko. Camburi iki. Ki rong rabi e. Raimu yo elek lho gare. Ya Allah rene sing ganteng belas iki. Nah, iki malah tuwek. Wis rabi apa rong? Pun sampun. Nah, sing bener ngono. Tuwek tapi rong rabi enak ora? Wek. Sampe gung rabi. Dang rabi lho, Bos. Mergo programe Pak Jokowi, Pak paling Pak Lurah iki gak paham. Programe Pak Jokowi 2024 iki kok enek Joko tuwek iki bakal disuntik mati. Kata Pak Jokowi itu ngebek-ngebeki donya terus nyumpek-nyumpeki. Duit ra patek duwe ya to. Terus gene ngeslot kalah terus. Weh. Ora-ora mbah guyon. Dongakne muga-muga nang petuk jodone. Rondo anak limo. Ngapunten lho Pak iki ngaji kambe cah nom-nom ngene iki lho. Gak apa-apa ya. Ngaji kok bar iki ngajine. Nek karo cah nom-nom kula kasar, tapi enek sing gelo ora iki gak ya. Alhamdulillah ben melek to. Lah mergo prihatin dungane mandi iki lho ngono. Mergo prihatin wong dungane mandi. Dadi mahar. Mulane kuatah dakwatul madlum mustajabah. Dungane wong sing dolimi tanpa aling-aling mustajabah. Wong lek prihatin niku dungane mandi. Lah, Kanjeng Nabi niku dungane mandi mergo cidhek Gusti Allah. Gila. Tapi gumun kula setunggal sing dijaluk ki kok gak terus kaya awake dhewe ngono lho. Awake dhewe ki dungane lak duwite akeh, anake sehat, terus anake pinter-pinter, mobile gede, terus omae gede, bojone akeh. Kok cacah ki muga-muga bojone akeh umpamane. Jadi dungane iki sifatnya sifat yang nuruti hawa nafsu. Apakah ra oleh Gus? Yo oleh. Ra masalah, sing penting halal kabeh. Terus dingi sang ibadah kabeh. Ning sing didongakne Mbak, kembah Kanjeng Nabi niku mboten niku, tapi barokah. Allahumma barik lana iki kan barokah. Aku ngutik-ngutik kitab saenake barokah iki jane apa to? Apa duit akeh, apa omahe gedhe magrong-magrong, apa montore apik? Barokah ternyata terjemahannya mek ziyadatul khair wis kuto.
Ziyadatul khair iki duwe apa ae wong panggah dadi wong apik iki lho sing angel. Ziyadatul khair niku mbuh sampean sugih apa melarat, pejabat apa rakyat, kiai apa santri, nggih napa mboten. Tapi kok ziyadatul khair kok barokah niku mengke tetep dadi wong apik, cara pejabat ya sing adil kaya Pak Agus Jenderal. Amin. Iki demite metu. Pancen marok Ponorogo. Piye wayahe dadi apa piye awake dhewe? Aku tak dadi jaranane ngono lho. Apa jatilane? Lho, tapi pancen klambine aku sok tak pesen ngene iki sok. Nanti goleke iki. Ireng abang kaya sogok tunteng. Amin iso biantar ram. Padahal bareng ngombe kopi lho, Dek. Amin. Agak dilem ngono ya sawenang. Loh, tapi nggih kok cara wong apik kok jabatane barokah ya dadi pemimpin sing adil. Dadi aparatur keamanan TNI polisi kok adil ya barokah. Pak Sekcam apa jenenge? Napa? Pak Sekcam. Pak Kasih napa? Kemas. Kesejahteraan masyarakat. Lek barokah ya insya Allah amanah. Ngaji ya guyang-guyu, ketune ya ijo. Nah. Jelas NU tenan. Nah, dadi jabatane kuwi ya barokah. Umpama dadi masyarakat biasa gak dadi pejabat ya ora sabat. Cara dadi wong sugih niku mungkin nggih mboten kemlinti. Kok enek wong mundak sugih, mundak kemlinti berarti ora barokah. Tur awake dhewe iso uga kok digawe Gusti Allah ora sugih, kuwi iso uga berpotensi kemlinti. Lah wong-wong ki mundak duwe mundak emano. Aku ki duwe 10.000, Bu. Mbok jaluk 5.000 tak kekne kok. Gus duwe 5.000 nyoh. Tak kekne separone to lakan iki. Ki lho tak jak mikir ki lho separone to. Tapi mboso aku mundak duwe dari 10.000 menjadi 100.000, mbok jaluk separone 50.000 lah aku mikir. Gus nyilih 50. Mbok ki opo? Lho. Aku duwe 1 juta, dijaluk separone 500. Gus, duwe 500 arep mbok ge nyapa. Pi aku duwe, omong gak duwe yo eman-eman tak silene awakmu. Mergo jelas ra bali gitu. Dadi menungso ki sejatine mundak duwe, mundak eman. Lagi lho. Zamane cek melarat awean, yo apa lho gak duwe apa-apa. Dadi kotak amal diisi 2000 yo masuk, 3000 yo masuk. Boso duwe sing ning kiwa disaki 100, sing ning tengen kei 5000. Budal jeman. Sopo Pak Lurah? Pas wayahe, gila. Ibadallah. Gila, dadi khotbah wayahe khotbah gila. Usikum nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Jelas Pak Lurah muda semedi. Semakin mending. Sirah ilang misalnya. Wi gak Pak Lurah tok ya wong keton kuwi barang. Krungu khotbah sing khotib wong etuwek maca pisan, rapate cetho wis disirep kaya-kaya keturon kabeh. Alah polisi gagah ya keturon kok iki. Melek-melek pas wayahe komat. Lah delalah pas wayahe keturon kotak amal lewat. Dhek glagepan Pak Lurah. Tamal. Wingung kudune 5000 sing dilebokne. Kleru sing 100.000. Peleng. Bluk. Rencanane sing 100 iku dingge warung omahe rondo. Mboso tekan omahe rondo kadung ngewebosi wis gampang kabeh tak bosane ngodos kleh 5000. Ki lek getuni iso setahun lho kene. Ya ikhlas. Lho, wong niku mundak duwe mundak eman termasuk kula ki lho, Mbah. Termasuk ya aku. Mundak duwe mundak eman jamane montore jek Supra, wah beset yo karepmu. Ya to, Mbah? Tiba jagange kuwi lho, jagange rodok mesne ngono lho, Mbah. Brok yo karepmu lah wong Supra regane iki 7 juta 8 juta. Tapi boso Nmax kebeset sithik kuwi lho ngelu sirahe. Lho nggih napa mboten? Lah sifate menungso ngoten. Mundak duwe mundak eman. Tapi wong sing duwe kok barokah, ora kemlinti, ora sombong. Wong melarat kok barokah, ora gampang meri kambek tangga-tanggane. Iki lho, Bu, rungane. Sing gampang meri lanang apa wedok? Piye lanang?
Lek wedok ora ya to? Ora. Wedok ora, wedok lho ora, Pak. Mesti lanang sing gegeri motor nyar lah ya lanang ya to, Pak. Jadi tanggane tuku motor nyar terus gegeri motor nyar lah sing lanange to. Heeh, tanggane tuku kulkas sirahe sing panas kuwi lah ya lanang to. Wedok kan ora ya to. Lah nek tanggane kukul kulkas lho dhek sing ngelusi rae. Weh yo kulkasku wis waya benakne malah tanggaku tuku kulkas nyar ngeluh kok sirae. Pedone Vario nyar kuwi lho dadi bahan rasan-rasan. Mandak nyapu latar ngarep kene iki yo karo jawil kancane. Eh yu. Tur lambene ora iso kon meneng biasa karo diancep ning ngene. Lah bojone Solikin. Montore nyar. Padahal sing lanang lho ora nyambut gawe. Eh, rasah meri, kuwi ngono kredit. Jadi tanggalnya ora salah apa-apa dionceki. Meri. Tanggane tuku mobil kijang de'e malah kejang. Tanggane tuku mobil Pajero de'e panas njopo. Tanggane tuku mobil sedan de'e malah tambah. Para wong edan rahimakumullah. Lah wae dhewe ki yo edan ki rena-rena. Lek edane cacah ki yo mergo putus cintae to. Akhire sing ngopeni yo Pak Purnomo. Mergo pet. Lagi. Lek diopeni Gus Kolis yo pedot kabeh cacah. Dadi ngoten niku. Kadang-kadang lek sugih ra barokah kuwi engko yo kemlinthi, lek melarat gak barokah niku nggih sambat. Tapi lek sugih barokah lho man. Cara melarat barokah yo ora gampang sambat, iso nambani awake dhewe. Ganteng barokah, wah iso jogo, iso ngrekso. Ora gampang dadi buaya darat ngene ora gampang. Ganteng kok gak barokah ceweke kathah. Yo apa ora? Ketok rumoso kok ganteng ngene kuwi ya kono-kono akeh. Ayu gak barokah yo ngono. Kok cowoke akeh padha wae. Gendakane di mana-mana. Jadi kita ayu kudungan berukut solawatan ngarep dewi dibuka WA nih bakno kos-kosan putra. Akeh waduh. Mergo napa ora barokah. Mulane barokah niku adalah kasta tertinggi orang yang iman terhadap Allah. Arep sugih, arep larat, arep elek, arep ganteng, arep jadi pejabat napa rakyat kok barokah. Insya Allah panjenengan urip yang salri dan Gusti Allah. Panjenenganipun Mbah Yai Khaliq rawuh, monggo Mbah Yai. Kalian disolawati ya cah ya. Apa wis solawatan apa senenganmu eh? Alamat anak soleh. Boleh ya? Monggo Mbah Yai. Alamat anak-anak soli solihah. Allahumma amin. Niki sak derenge lanjut materi ning ngaji lagu alamat anak soleh ki virale uwet. Biasane ki lagu solawat apa qasidah wi setahun wis kesuwen. Iki punjul 2023 awal sampai 2024 iki lho wong gak blenger ngrungokne. Nggih to nggih. Wapal kabeh Pak, wapal kabeh. Sampai tiang niku nglalekne lagu-lagu dangdut lho Pak, lagu cidro. Kaya nemen kaya santri pekok barang. Lho ki tapi apik, anake jenengan tidak terkontaminasi kambek lagu-lagu galau.
Kaya lagu nemen paling anakmu ki rapal paling. Mergo seneng lagu selawatan ya toh, ya ta? Ngomong apal tak turutan ning usahane aku ora masalah kon berjuang dhewe sing penting kowe kira awakmu sing gemati jebul sing paling nglarani. Senenganmu ngono kuwi. Ceto cah cilik apal tapi mboke yo apal. Nah, lagune apal ngoten niku yo gak mergo diapalne mergo saking gelek yang ngrungokne. Apa ora oleh, oleh ning aja sampe dadi uswah, aja sampe dadi perilaku galau. Kudune kan cah nom kan semangat ora galau ngene to, Bu. Lah malah diimbangi karo lagu alamat anak soleh. Lho lagu tak alamat anak soleh iki viral. Sing damel syiire niku namine Mbah Yai Haji Rois Yahya Dahlan almarhum. Lagune sing viral loro beliau niki. Siji Mbah Yai Rois Yahya Dahlan niku damel lagu alamat anak soleh kambek sifate murid. Cacah hafal beraya. Sifate murid ingkang bagus ana 5 dingamal terus. Kose ora sambut abuhi. Kowe kira karo anapal. Ceto tak tau nekne dhisik. Kang dihin iku husnul dzale marang guru tingkah lakune. Kang dihin iku husnul dzale marang guru tingkah lakune. Lah wi lagune yo viral. Ternyata lagu-lagu viral ini ditirakati kambek Mbah Yai sing damel syair niku. Mulane aku mesti angen-angen barang kok viral ditampa masyarakat tur positif le negatif kathah Mbah Yai. Angger enek wong lanang udo ra katokan ning prapatan ngono di video viral. Tapi kan viral sing elek, ya ora. Miso-miso gelutan viral tapi kan elek. Barang kok viral tapi positif ki jelas ditirakati ngono ae aku. Termasuk lagu alamat anak soleh niki. Lho wong ya ngono, wong iku iso viral. Virale tur yo apik, kuwi mesti ditrakati. Contoh kaya Gus Abdurrahman Wahid Gus Dur niku lak ulama ya pejabat, kuwi diterokne wis ra kena, kuwi pabrik wis ra ngetokne wis anwi. Enek wong ngalim agama ning kambek siasat politik hebat, tur yo presiden. Wis dereng ngenten Mbah Yai, ulama sing presiden Indonesia wis gak enak. Kok presiden rata-rata wis nasionalis wisan, wis itu ulama. Lah niku Gus Dur niku saged. Ternyata tirakate mbah-mbahe gadah bapak namanya Mbah Yai Wakid Hasyim. Mbah Wakid Hasyim gadah ibu, duwe gadah bapak namanya Mbah Hasyim Asari, gadah ibu namanya Bunai Nafikoh saking dagangan Madiun. Urune Mbah Harun Basariah. Lho ternyata tirakate Mbah Hasyim Asy'ari simah kali Bunyai Nafikoh. Nopo Gus tirakate Bunyai Nafikoh niki galak, Pak. Wong wedok galak, renek sing wani ngrabi. Kok wani ngrabi? Jelas iki wali. Sopo Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi tirakate Mbah Hasyim Asy'ari nglairne Gus Dur kuwi digetaki bojone, Pak. Iki lho rungokno. Dadi lek sampean, Pak, kok diketahi bojomu kok sabar, insya Allah jadi wali. Wali murid. Wali santri ya kena, angger di pondoknya lho Mbah Yai. Jadi wali, wali murid. Orang lagi tenanan, tirakati wong-wong kuno kaya si Abdurrahman Bacal Haban, kaya Mbah Khalil. Mbah Khalil itu biasa loh, padahal itu gurunya Mbah Hasyim Asy'ari diketak bojo turun yang kadang dosno biasa kok. Mereka nyoba diketak bojone. Dadi bukan aib itu wis pancen ngonten niku kiai gagah. Kula niku lek ceramah teng pundi kemawon ndredeg nggih mboten teng ajenge Mbah Yai sepuh kok grogi nggih mboten kula kalih tempo Mbah Kolik pun bolak-balik. Mugi-mugi Mbah Kolik paling sehat. Tapi aku paling gak iso nyeramai wong siji koncoku sak kamar. Yo cah kuwi tok kudungan kuwi tok aku ra iso nyeramai.
tahu muring. Aku diuring-uring bapak apa to pemen rata antas ngono apa piye to. Aku diuring-uring bayi, kula mboten trimo ki ra oleh iki. Wong wedok kudu manut wong lanang. Niki tape ngono. Akhirnya tak jajal bojoku tak ceramai. Kene lungguh rene timbang muring-muring legah sik. Arep nyapa to? Wis to manut to lungguh. Aku lungguh ning kursi ning dhuure kaya wong ceramah, tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melek-melek wis salam kuwi wis bar wong wis ngalih to lakon. Lagi di bekecil lagi. Lo ternyata pancen wong lanang itu harus punya kelemahan lagi Pak Warok lagi. Ah, ki galak awak itu. Musuh bulurah ya klepek-klepek lagi. Bulurahnya derek ngaos toh bah. Derek ngaos. Pembuatan. Dongge. Lo, jadi orang laki-laki punya kelemahan. Siapa garwani? Lah tirakate wong lanang nalikane garwane ndelalah kok galak, aja sampai bales. Pomene sosok KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, iki gak boleh. Kok lek cara jenengan diketak garwane kok sabar nrimo. Biasa lho Pak, adem meneng karo ngalih nyemet rokok ngono ae. Kok bu, anak-anake sampean cerdas kabeh. Pakku yo ngono. Bapak kula niku yo kiai diketak ibu kula aku ra mentolo jane nyawang mentolo tak belani aku arep gawe FPA front pembela abah pokok ben ampre tak belani abahku piye lek ning Jakarta nek FPI front pembela Islam aku gawe front pembela abah dadi abahku arep tak belani mergo diketak ibu terus bah ngene mbok dilawan abah ra salah diketak ibu terus aja le tirakate Mbah Yai sing didawuhne teng aku biyen niku nek diketak bojo aja bales aja sampai awakmu ngelawan menengae ku anak-anakmu cerdas kabeh ya gila akhire astu totone mbak kula kula kalian rayi niku ya mergo saking abah niku wau diketaki kalih garwane mbak kula apal Quran jenengan apal Quran apa mboten apal Quran ora mboten mosok Quran ngono tok ora apal. Aku lapal Quran. Mbak kula hafal Quran S2. Sampean S apa? Westinyo. S. S teler. Kula nggih ngenten niki adik kula kerja teng Bekasi, teng bagian manajer produksi Unilever. Toto, wis pokok duwite Toto kono bocahe duwite akeh bocahe adik kula. Lah totone anak-anak iki mergo tirakati diketahi bojo. Mulyakno wong wedok. Mbak Makrus lir gue dawe ngono. Mulyane wong wedok lek pengen uripmu mulya. Mulyane wong wedok. Wong mulyane wong lanang mergo iso mulyane wong wedok. Ma'akroman nisa ila karim wa ma'ahanna nisa ila lahir. Lek pengen mulya uripe wong lanang, iki lho sing Joko tuwek iki lho. Aja mantu-mantu tok awakmu. Wis sunat porong to sampean. Oh dereng. Kotot nolan. Lah, ma'akroman nisa ila karim. Ora enek wong lanang mulya kejaba mulyane wong wedok, iki lho Pak. Orang enak wong lanang ino kecuali dia nginak nih menghinakan wanita mulanya kalau-kalau sak repot-repotnya awal dia dimulyak nih kayak kulo kalau wingi longgar sore-sore ketok ngajinnya cidek kuko bareng isa iso budal jam loro tak candak bujuku dek ayo jalan-jalan yang Ramayana tuh neng wile bu neng mul apa mul lo mul yadi apa mul yono tajak jalan-jalan ning Ramayana ngonten niku mesti bojo kula Pak tak gandeng tangane. Romantis Gus ora. Lek tak acolne jipui sembarang barang. Dadi yo lha aku paitane mek 50.000 ae. Dadi tak gitu tak tuku mbayar parkir wis 10.000 ning Ramayana kan larang parkire. Tak gitu tuku pentole oleh loro kambek popes loro wis. Lho dimulyakne garwane kok ben anake mulya. Lah iki bunyai nafikoh. Galak Mbak Hasyim Asy'ari nggih galak kula lanjut nih. Neh cerita stokas. Ning udanawu mantenan kono enten namine Mbah Yai Munajat. Duwe garwa ya galak, kawereng bunyai. Dadi Mbah Munajat duwe garwa Bu Munajat ya galake ra ukur. Terus gadah putra disimah Mbah Yabul Ghafur saking Kedung Lurah Trenggalek. Saking Mbah Abdul Ghafur garwa putranipun Mbah Munajat niki gadah putra namine Mbah Zubaidi Abdul Ghafur. Mursyid Thariqah Khalidiyah Naksabandiyah kalian pengasuh pondok pesantren Mambaul Hikam.
Mbah Zubaidi Abdul Ghafur gadah putra mbajeng namine Bunyailam Atul Warida Karanggayam. Bunyailam Atul Warida gadah putra nomor sekawan viral namine Gus Iqdam Muhammad. Loh, wong ruwe viral tok. Lek aku ora trimo. Aku pengen nyinaoni sak munggah iki apa tirakate mbae. Lah iki lho Pak rungono tirakate digetaki bojo. Ya padha pucet kabeh nyapa raine. Lho dadi bunyai munajat dadi Mbah Yute apa ya berarti pernah sak minggahe Mbah Yut niku napa Mbah Yai? Mantun Mbah, Mbah Yut apa canggah? Canggah dadi canggahe Gus Iqdam Mbah bunyai munajat iki galake ra ukur. Gadah putu kaya Gus Iqdam kok hebat, kok ngalim, jamaahnya wah ribuan. Wong ya bagus ganteng. Iku bukan hanya ganteng itu, lek trimo ganteng Gus kata. Ning sing digatek omongane kambek wong akeh iso nobatne wong. Kuwi mesti enek tirakat dibalik itu napa nggih niku tirakate mbambae niku. Lek jenengan kan ora sing digegeri lak fotone tok. Lek padha Gus Iqdam geger foto no. Terus lek gegeri foto no kuwabah ditemplekne no. Terus pungu rambune remason balsem PPO. Lek kula mboten, kula sinaoni. Wo, ternyata orang yang viral itu ada tirakatnya. Napa tirakate? Inggih menika kopen kali garwane. Diopeni garwane. Mulane kula matur bolak-balik, wong lek Joko, kon suki rada angel. Iki wis duwe omah pira wong kuwi? Jenengan pun gadah omah pinten? Kok papate omah omah jangkrik apa? Apa omah dus? Loh, Jokowi kon sugih rada angel. Lho iki aku ora ngenek-ngenek. Iya kunu fuqara'a yughnihumullah min fadli. Joko iki kebanyakan fakir, cara enek sugih ya arang kading. Kebanyakan wong Joko kuwi kon nyantolne dhuwit rada angel. Mergo dhuwit sing ditampa umpamine bar tanggapan hadrong ini kira nopo dhuwit awakmu? Kowe tanggapanmu lancar ora tujane? Lah umpamine oleh dhuwit kok nyambut gawemu umpamine. Wi kon nyantol dadi apa no angel mertu mbrebes mbok gawe ning warung kopi gitu kucip. Ya toh? Mulai sing bedhi yo nggih karaoke nang barang. Kok pengalaman piye tok aku wapuki kowe kok? Iki kiai dul rumahsamu kok. Kok iso pengalaman aku tutuki kowe kok. Lah duwite entek dige seneng-seneng ngene lho Pak nggih jalan-jalan ning JLS. JLS ya apa? Jalur Lintas Selatan. Lek Joko iki ra mikir butuh. Tapi lek pun simah gadah garwa mikir butuh, rokok mbiyen ya mil, rokokmu apa ta? Promil, Surya ya ta? Lah engko mbok sawes omah-omah. Ganti dua dewi. Cara ngune aku ya grendel utama. 5000-an, 6000-an penting bloke ta, LM lha ya cocok. Mergo nyapa wis mikir butuh. Lah Pak, mergo wis mikir butuh. Lah dhuwit ki Pak, mulane kadang-kadang enek baiti janati rumahku surgaku. Wahai istriku, engkau adalah surgaku. Digombali ngono lak seneng ta awakmu? Aja seneng sik. Kuwi enek maksude wong wedok kuwi pancen kaya surga. Dhuwit mlebu wong wedok kaya mlebu surga. Iso mlebu ning ra iso metu. Nggih to Mbah Yai? Heeh. Bajai kesolek napa mboten niki? Alhamdulillah. Dadi lek kadung dhuwit mlebu wong wedok nyantol awake dhewe sing kudune jajan tek 50.000 garek 20.000. Nyantol dik tak nggih tuku rokok kambe bensin. Rokok kuwi ae 20 karo bensin, bensin sak liter 12. 8.000 nggih tuku dua dewi. Dua dewi piro nanto? 10.000. Wes 10.000 larang eram. Boy lek boy piro boy? Lah, tuku boy ae penting belum. Biyen rokoke kemlinti Surya, saiki ganti dua dewi, mergo ben kelumpuk. Lah delalah rezekine kuwi kok ya tata. Nyambut gawene panggah, jamane Joko, rezekine 100. Boso duwe omah, duwe garwa, omah-omah lho, Bu. Rezekine dadi 200. Kok iso? Mergo rezekine garwane jenengan dititipne jenengan. Ya apa ora? Ya. Kole duwe anak siji, dadi 300. Tanggungane tambah kok. Dua anak loro dadi petang atus. Dua anak telu kebanyakan anake lak telu toro-toro kuwi dadi 500. Lah wong lanang dua anak telu kuwi rata-rata umure wis mendekati 40 tahun. Mulane gagah-gagahe wong lanang, sukses-suksese wong lanang kile umur 40. Lek
pancen derajat sugih ya umur 40 iki, lek pancen derajat ngalim dadi wong mulya ya umur 40 iki. Iki derajat derajat ngalim lho Pak. Mulane nabi niku diutus dadi nabi umur 40. Ora umur selawe. Umur selawe si wae, kok gak 30 mboten. Karena usia matang laki-laki umur 40. I mulya-mulyane wong lanang umur 40 pas duwe bojo duwe anak. Mergo kuwabeh tumplek-blek dititipne dheke. Mulya derajat ya mulya terus ki dadi lurah. Mbak lurah pinten iki ya suwane? 5 53. Mas Kolis piro iki? Aku jek 28, jek cilik aku. Njih Mbah, kula 28, Mbah kok kaya gak percaya iki piye to kaya dicemoli aku. Kula 28 baneng raine pancen boros niki. Kalau tak 28, lego sikam 30. Jadi urung ki jisong nanjak malih. Kalau wis 50 munggah, kowe wis arep munggahne rada angel. Rata-rata ngonten, garek mudune tok. Kok iso ngonten? Mergo tanggungane wis mulai udul. Dadi anake sing diopeni mbarep wis dipek mantu wong. Kerja ning Kalimantan, rezekimu 500 garek 400. Ya iki lho sing tau mantu iki lho. Anakmu sing nomor loro, delalah rabi iso kerja dhewe, delalah lanang, rezekimu garek 300, Pak. Kok terakhir jenengan sumur swidak piro ngono sing ragil dipek mantu wong pisan. Wis ning omah garek wong loro dhel rezekimu ya cukup nggih wong loro. Ya apa ora? Nggih napa badan? Nggih. Lho rezeki niku pancen jatahe ngoten. Arep dipeksa ora iso, Joko suki rada angin. Aku manten anyar kon suki langsung ora iso. Biar aku manten anyar ya di bojloki wong akeh dintai tiyang kathah lho. Dalem niku simah umur 21 Mbah Yai. Dalam sima umur 21. Mergonya apa? Saya memang memilih tidak pacaran, Mbak Yai. Nanti perasaan dan cinta saya akan saya kontribusikan untuk wanita yang saya cintai pertama dan yang terakhir saya. Kok kiu-kiu barang piye to karepmu? Manuk ya masamu aku. Kok cukruku barang. Akhirnya aku mulai ke pondok rabi. Nah, budayane ngono, pancen budayane timbang pacaran luwung rabi ya akhire umur 21 rabi sing ngentai akeh Pak, sing ngentai kula. Wis baru cekelane kitab mulai ke pondok, rong iso nyambut gawe ora rabi bojone parep dipangani kitab. Lambine tangga-tanggaku ya atos cangkeme. Tak bales toh, lek ku bales ya penak. Lek pancen wong cekelane kitab bojone dipangani kitab, lek ana cah wedok rabi mek tukang helm penguntal helm. Lho ya ora. Anak wong wedok rabi we bakul pacul penguntal pacul. Masalah rezeki kan urusane Gusti Allah ki napa mboten. Nah, kula rabi belajar nyambut gawe bakul sarung. Aku ya bakul sarung biyen. Bakul sarung ngene iki tak dol sarung. Terus mari ngono bakul jajan. Wah, payu arep bodo bar bodo kukut. Aku jenenge belajar, belajar kerja, belajar kerja. Jadi bakul sandangan iki lho bakno payune lek arep bodo tok. Bar bodo wis ora payu peh berarti gak bertahan lama iki. Ngono, takono bakul kudung ke lah. Pak sapa jenenge? Kudung napa Pak niki jamine? Davi apa? Davi Tulungagung. Lah iki payune lek arep bodo, omsete gila-gilaan tapi lek ngene iki ya biasa. Lho, bakno ngono, oh bakno carane kerjoe ngene to. Terus akhirnya buka warung, warung kopi. Gus Kolis paham iki, warung kopi ala santri. Sing jaga santri kula salap ngajengi MWC Prambon dateng Tanjung Tani mriko celake Pondok Gedong. Wah rame. Kiai-kiai do warung kap, do marung kabeh. Wah ya, santri-santri yo ruwet yo. Alhamdulillah sakniki kukut. Lah piye Mbah Yai do krono kabeh aku ora wani nariki dhuwit e. Piro Gus entekku Gus, umpamane Mbah Kole krono piro Gus entekku Gus, mboten Mbah Yai pun jenengan culne mawon. Dadi aku ikhlas tok setahun kukut aku. Lha apa wani awake dhewe nariki Mbah Kole ngono. Semanten Mbah ngono yo ora wani. Akhire Mbah Yai do rono kabeh mergo seneng sing jaga santri-santri. Dadi sing tekoi wong ko MPC bahkan pengurus NU. Sing NU online piye enak iki Gus baru bakul warung angkringan piye enak. Kukut, sing jaga santri, kudungan brukut. Lah kalah kambek warung-warung angkringan sing jaga wedok, terus ketok selek kuwi lho. Bolongan celengan Semar kuwi lho, Pak. Aku kalah kambek ngono-ngono kuwi. Sing jaga wong wedok ayu wonten lho Mbah Yai. Bakno pancen kalahku kambek pesaing ngono-ngono kuwi akhire.
Oh ya wis. Loh, akhirnya pripun Gus Kukut kabeh penggaweane? Apa terus gak mangan? Ki tetep mangan. Malah ki lemu ki malahan. Ya toh? Lho masalah rezeki pati kuwi wis dijatah kali Gusti, Gusti Allah. Balik malih. Wong niku wis kadung barokah uripe, insyaallah ditata uripe kali Gusti Allah. Boten usah mamang, anggar salat dijogo, Isra Mi'raj niki lak ulang tahunnya salat toh. Mergo perintah, sing diperintah Gusti Allah langsung tanpa lewat ayat. Sampeyan goleki sampai katok ayatnya salat ki sing detail iki gak enek. Ora enek lek poso enek. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Haji enek, walillahi 'alan nasi hijjul baiti enek. Tapi salat ora enek. Aqimu sholatu tunggale akeh. Ben surat mesti enek. Mergonya apa? Kanjeng Nabi diperintahnya gak lewat ayat tapi ditimbali langsung Muhammad tak perintah sholat mulanya muka-muka sing reksa sholatnya bencing diudadas diakui dados umatnya kanjeng Nabi. Bes, besane pirang-pirang jam wis jam. Iki dum-duman hadiah ora. Kula niki dititipi panitia duit kambek sarung kambek kuduk. Niki lek lek kudunge saking Mas Sinten wau namine. Kudungnya namanya Mbak Nisfulaili Pak Gus Widodo ini kok yang gemoy kaya. Nah Pak Gus Widodo muka-muka lancar usahanya. Kali sarungnya saking sinten ini Bapak Haji Zakaria lagi produknya Zakaria lagi muka-muka gak lancar barokah. Artinya saking panitia ki sopo sih sing maju wong lanang buat cah cilik kok ki ngarep dhewe sik iki. Tujuan Gus Kole, santrimu sing ndi sing masuk? Sing suarane penak apa sing piye manut? Nabila, Nabila. Iki, ya ekonomi, ekonomik wireless apa ora wi? Wis sak jam mau ngajine iku lek pengurus ngaji semabut. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Yo swa pinten Mbah jenengan. Salam koyok wong tuwek. Namine sinten? Fauzan. Fauzan. Kelas pirozan? Kelas 3. MI apa SD? MI. MI. Lagi ketemu NU. Sama cah NU toh? Mboten. Loh. Piye to? Ora paham NU. Kuwi lho nek kopiahmu kuwi lho sing nukone koyo pake iki koyo. Lah kuwi lho. Ketemu NU berarti wis cah NU, paham ora wae? Nah, bapakku NU, ibu muslimat. Masku Ansor, Mbak Yufatayat. Melu NU saya nikmat. Mulih pengajian gawa berkah. Rahmat. Kocelok pancen wae. Rong apa-apa wis berkat. Koyoke mbok Fauzan kaya koyoke. Hadungane mlebu surga jan. Nggih. Ketune. Yo sak wonge mosok ketuk. Jan kelas 3 jan, wis sunat apa rong? Belum. Duh. Lah terus kelas piro sunate? Kelas 4. Nah, muga-muga. Muga-muga berarti ki arep gaung-gaung iki. Ki kok gak yo ke sekolah libur ngono? Nggih. Nah. Lendengi aku ini yang ditari takok bocah cilik ini kayaknya viral yang TikTok ya Anwi. Lek kelas piro? Kelas 3. Rung sunat dereng. Dan nyapa gadang sunat buat wet-wet. Boten gue sarap tak gede ini disik. Gue lihat orang yang YouTube atau TikTok kita kocelok. Ya cita-citamu pengen jadi apa? Pengen jadi vokal Hadroh ST. Delalah yang Gus Farid yang buriku. Dan dia ini pas rutinan ST, Gus Ita mulai ke Taiwan. Jadi vokal Hadroh ST tenan. Aku di WA akan Gus Ita, mungkin anak buahmu jadi. Cita-citanya keturutan. Wes, sampean iso selawatan pura? Sakit. Apa? Selawatannya andalannya apa? Nah sampai Kanjeng Nabi. Loh, apa hal tenan? Dang. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah, salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah, Kanjeng Nabi Muhammadin lahir PO no ing Mekah
sih. Neng omah ini masalah apa? Kok aku nangis ini? Suaranya entek, Pak. Oh, suaranya. Tiba sama suaramu entek, loh, tiba. Ya, orang ngomongnya aku orang gena. Ya, wes, Zan. Cita-citamu pengen jadi apa? Dosen. Oh, apa? Dosen. Dosen. Kok kusen gitu? Dosen. Oke, tepuk tangan, Jos. Tapi kudu pinter loh dosen nih. Nggih. Taman sekolah sing tenanan. Nggih. Dadi kiai ra pengen? Kiai. Pengen. Oh, pengen. Yo wis muga-muga yo dadi kiai yo dosen. Nggih. Karo sapa ki mambudal? Karo ibu. Ibu mundi? Iki piye pola ya kok ya ngene. Oh, dalem rejo tangan. Nggih. Aduh ono. Aku bar ngaji kok kali dawir. Aduh kok kene. Aduh. Arah ning pantai Sine. Oga yo cideke rejo tangan kuwi. Nggih. Saman kok aduh ora nyapa kan kene. Rutinan. Di rumah nenek. Apa? Di rumah nenek. Mama. Di rumah nenek. Oh, di rumah nenek. Lah nenekmu sing ndi? Ndi nenekmu? Ndi nenekmu? Di sana. Ndek kono. Ya wis, jan nyot tak kei 200.000. Duite akeh kok. Duite panitia karo kudung. Nggih ngopi, mbok. Cair. Yo nggih. Duwe adik apa ora? Duwe adik lanang wedok? Wedok. Cewek? Berarti kudunge nggih nenek, nggih ibu karo nggih adik. Duwe mbak apa ora? Mboten. Mboten ya wis. Iya, Zan. Ya iki nggih awakmu, Zan. Ojo nangis to, Zan. Urip lagi susah kaya ngene kok awakmu iso nangis. Iki piye jipuke? Kecantol, Zan. Bapakmu ning omah apa ora? Ning ndi bapake? Kerja. Ning ndi? Nek Malaysia. Oh, nek Malaysia. Ya Allah, toiram. Lulus lek gawe adik minggu piye? Nyoh iki lan sarungi ge sampean sitok. Nyoh, nyoh, duwite. Duwite ge apa, Zan? Lho di bocah kok ilang. Numplak. Zan wis urip ora, Zan? Zan. Oh lagi bocah ya. Ewang ngono to. Kancane kaya mek guyu tok orange wangi piye iki. Sampai mikir dikempit gitu lah karena deh. Ya wes Jan matur suwun Jan muka-muka hasil dari dosen Jan. Nggih. Iya. Salam se Jan, salam. Heh. Ditambahi Mbah Lurah. Nggih, kula swara. Masuk. Tepuk tangan. Duitnya nggih tuku swara. Iki suarane iki swara paslon nomor piro garean? Pah, iki. Ojo iki sensitif iki. Iki to, Mbah? Iya. Wis awake dhewe ngaji mawon nggih, Mbah Yai nggih. Ngaji selawatan ngene malah gayeng. Urip ayem. Amin ya rabbal alamin. Wis salam Zan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Tambahi lurah barang ya alhamdulillah. Ya si tongkas cah wedok gek ndang selawatane. Di cah wedok. Sing bocah ae ben oleh dhuwit cah cilik. Alah sing nampan niku yo mboke ya wae. Di ndang tujuan Gus endi Gus cah cilik? Nabila. Acung, Pak. Acung. Salma. Sing gerang gak sampe lu ngacung. Kae cah cilik kae. Sing kena nggih koya aja cilik teman-teman. Cilik teman-teman ini ra kena dingge koya. Endi Gus? Sing ndi Gus? Sing ndi? Kudung apa ireng? Kudung ireng, kudung ireng kuwi, Tang. Endi sing kendel kuwi antara cah loro maju kene? Loro pisan ya ora apa-apa jadi Gus Kolis. Ya, pojokan kene. Wani ora? Lek gak wani ganti peserta, salah kebungen.
ibune Siti Aminah abine Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah. Kok bariki selawatan Wali Songo ya? Apal para mambang? Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Cocok ya? Cek bariki ya bariki. Sunan Ngampel Raden. Oh iya, wis enak bocah. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Api iki? Namine sinten? Zahra. Zahra kuwi kembang. Dadi si insyaallah ki sifate kaya kembang. Apa? Mekrok. Maksudnya mekrok, keapiane mekrok. Amin. Zahra kelas piro? Kelas 6. Kelas 6 di mana? MPI napa SD? Teng SD. Teng SD, Mbak. Zahra karo sapa ki mong sampean? Kali ibu, kali bapak. Ibuke ngendi? Iku. Di ibu ngacung ibu Zahra. Ibu sapa jenenge? Ibu Wiji Astuti. Ibu Wiji Astuti. Terus bapak namanya sinten? Pak Muyoto. Pak Muyoto ndi wonge Pak Muyoto? Iye cie. Ila kelambi ijo. Ibu karo bapak ning omah kereng sing ndi? Tanggane. Sami mawon. Kereng sing ndi? Sami mawon. Lah sampean dikerengi ngene pas nakalnya apa? Nggih, biasane nggih angel dikengken ngoten. Anu Zahra tukane lombok ibu ngono, terus susuke ra bali ngono. Mboten. Lah piye? Mengke. Mboten. Oh, sampean pas dikongkol terus muni mengke. Lah sampean pas nyapa wis dikongkon kok angel ngono iki. Dolanan HP, Gus. Lah, penyakit mbakno kuwi ternyata. Jo layak senani bapake kambe ibuke. Tapi sampean terus tau lek dikongkon karo wong tuwa kudu manut ngono iki. Nggih. Ya wis, tak dongakne bar jabiah ki manut. HP-ne didekek sik ngono kan diterusne kok kena kuwi. Ndelok apa to kok HP nang YouTube to eh? Tenes. Apa kuwi? Main game. Wo, laki. Wes, main kok ngeslot piye lah awakmu ngeslot. Cah wedok iki kok ngeslot. Ya, pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama, siapa nama Mudin Filipina? Baru ora lho Mudin iki kene aku ya ora apal. Ya, kemeng rungokne ngajiku ora, Mang? Nggih. 4 bulan mulia apa saja? 1 bulan Rajab. 2 bulan Selo. 3 bulan Syawal. Kowe aja marahi sesat kowe. Sing bisi Syawal iki lho. Selo mari ngono be. Besar. Besar. Terus terakhir su. Suro. Baleni ya ben lancar. 1 bulan Rajab, 2 bulan Selo, 3 bulan Besar, 4 bulan Suro. Apal langsung pinter. Tepuk tangan toh. Wih. Angel men wong-wong. Larang iki. Ki lek wong wedok cerdas kene iki. Wah, ki lek cara kemeng sing lanang mang. Apa, Gus? Ngono. Ra nyambung. Tapi cerdas iki. Saman ranking to gaene? Mboten ngertos, Gus. Lah piye to? Rapote kudu ditumne. Sampun. Tapi ranking piro? Rankinge mboten diumumne. Oh, kurikulum merdeka pancen ngono apa piye to? Koyok pancen ngono ya. Tapi sampean seneng pelajaran apa lek ning sekolah? PJOK. Olahraga. Tunggale cah nguri iki lan. Ya wis, cita-citamu pengen dadi apa, Nduk? Ustazah, Gus. Oke, tepuk tangan. Saudaranya berapa kamu? Tunggale? 4. Sopo ae? Mas Zainur. Mbak Nisa, Mas Hafiz, kalih kula. Loh, sampean terakhir? Nggih. Pengen duwe adik apa ora? Mboten. Loh. Pengen duwe adik apa ora? Mboten. Lah nyapa? Anu. Mboten napa-napa. Golek pengen duwe adik tak aturne bapake ben
tandang gawe. Mumpung malam jemaah iki masalahe. Ustaz dongak le, cita-citane dadi ustaz. Tapi kudu mondok ngono kuwi no. Sampe gelem mondok apa ora? Niki nggih pon katrima teng pondok. Teng pundi? Teng Bandung Campur Darat. Pondok napa? Pondok Surya Melati Hidayatullah. Oke, mugi-mugi hasil ngilmune manfaat barokah. Amin. Amin. Tepuk tangan buat Mbak Zahra. Bagus, pinter, akhlake yo apik, lek omong ki mung yo apik, bagus. Muga-muga kabul cita-citane. Rezekine wong tuane lancar. Amin, Gu. Bapaknya kerja apa toh? Bapak niku pedagang pisang. Bakul? Pisang. Pisang. Nggih. Digoreng apa didol glondongan ngono? Langsung ngoten. Oh dadi pas di wakeh gedange ngono ya. Nggih. Aku kok digawani gedang apa ora aku kok. Aku cara digawani ya bingung gawane ya kan. Ya wis matur suwun 200.000. Aja mbok kene ibumu. Nggih tuku pindang karo ibumu. Cek, masih ning kene apa ora? Nggih. Masih nggih bapake, masih loro to? Sen satunggale teng Jombang. Oh, mondok? Mboten. Kerja. Iya. Pon omah-omah. Nggih. Terus sing ning kene sapa? Mas Hafiz. Hafiz karo bapak. Nggih. Iki sarunge loro. Terus kuduwe sampean karo ibu. Nggih. Iya toh? Nggih. Oke, piye nampani niki? Mit. Oke, Mit nyuwun sewu. Matur suwun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Apik akhlake bagus. Sing larang ngene iki lho, akhlake. Masalah duit iki apa nggih to, Gus? Ayes. Selawatan apa jenenge pertama mung apa? Cek Wali Songo kedua. Yang pertama nasabe Kanjeng Nabi, terus kok disambung Wali Songo. Siap ya? Salatullah salamullah ala qala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala qala rasulillah. Sunan Kalijaga Raden Sae, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa daraji, anwada ya jirat al-alami. Ya Ubaid al-Jubdi wal-Garami, ya
Derek Pak, kolok-kolok Pak. Ben mandi. Amin banter ge. Allahumma cukupana loberana. Keluarga sehat kabeh. Amin. Duit akeh, beras akeh. Joko bendang rapi, amin. Seng prawan yo bendang rapi, oleh anak Pak Yai. Kabul hajat istanten, angsal barokah wulan Rejab, angsal barokah Isra Mikrot, terus regep solat kabeh, ngrekso bandane kabeh, barokah keluargane, solih solihah anake, selamat dunyo akhirate, bejo dunyo akhirate. Amin. Sadheringe donga kula cak mahal kiam kedap nepurun.